Ayu yang punya lanang sejati. Habis tak nada. Mangga kangge wong Malahayu maning sing ditembangi khusus kangge Bapak Otoy. Menang katamu sing paling ado Malahayu. Kangge Mama Listi, Mama Wida. Janji setia nih janji.
sampean dewa asmara. Bagus ning rupa ora sok gawe lara. Ede madan ayo, ede madan, ede pais, ede pais, ayo sawer. Terima kasih keluarga besar dari Pak Rus.